saking dalem ageng Prabu Suyasa Sang Senopati Agung ingkang nembe andharaken parepataning Agung Raja Bantarane kautus dening Sang Maha Prabu Klana Sewandana nggih Sang Prabu Klana Jayeng Sari. Katon bagus pasuryane gedhe dhuwur piyadake nggih Sang Senopati Agung Patih Anom Yudha katon sigrak sasola bawane sekti mantra guna mubasana raten das Pak baluning panggil sisane gurita alon glek yo tempo haha yo hoi
tumurun ngarane wadya umyak gembira Prata Yuda Prapandawa Labonagara Astina Prajane Kurawa gugur satengahe palakan Pandhawa Pandhawa ungguling prang Bratayuda ayo garwa bagus lo hai ayo rut loh awas loh ademu ngecah lima tuh Ron. Ademu ngecah lima tuh, kok ngecah apa tak nanti situ aja. Hah? Situ aja di tuh. Oh, lah gendong iki nyapo. Kok iki piye toh? Lah yang ini iku lho Pak, mi gendong iki lho piye lho? Gendong iki karepe terus piye? Saiki terus tekone terus keri. Lah iya waduh budal ya bareng ngomong keteko gampang keri lho ya. Lah yo Semar. Wis tabono Mas. Semar apa buta iki? Buta paling. Ore. Kok masih gampang karo kowe gue mesti nyapa to? Iso apa ora? Iso apa ora? Aku jane ya wis ndak katoke nyilih suwek pisan iki. Ya krep. Piye iki jane iki? Lakone panggah katok suwek. Ki malah nyilih. Ombo gak? Ombo gak? Mama oleh nyilih. Nyilih jalanan kene lho suwek katoke. Yuk. Lah wong sing tak gawa ya rompi kabeh ngono iki. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Wah, jambean niki acarane napa, Bobo? Kitanan. Yo awak dhewe diundang nek ngendi? Desa Jambean iki. Pucung, dusun Pucung Jambean. Iki ajate yo apa? Sunatan. Yo awak dhewe ndongakne sing ndi omah karo sing sunat iki piye? Yo, dongamu piye dongamu? Sing sunat muga-muga dadi jajal. Hah? Urung wayahe aja sik. Sakjane Kok yo jajal nek apa dijajal iki? sakjane yo cedhek lho kek. Maksudnya iki dijajal didelok iki gaya baru. Nek sepur Iya toh? Sepur adoh. Kita dudune atraksine sik Mama ya. Soale putra dewa budaya lagi. Pukul Mas. Hah? Oh, tak blas. Terane wong happy. Ayo. Ayo Tin. Wong Jambiane wong sugih-sugih tenanan. Iku lek duncali iku. Duncali batako tapi. Ayo Tim. Ayo Tim. Aho. Pas. Tepuk tangannya mana? Yo Putra Dewa Budaya lagi. Ijo. Rolas. 14. Alon. Kalau dijemune dompet kalau pisan. Ayo hadirmu. Bu, tepuk tangan Bu, tepuk tangan. Tepuk tangan. Loh. Was. Adalah malah obo. Wah. Oh alah. Kados sita ya mbok suwekne tekek. Kok gampang isi-isine aku nyapur to Mar iki. Aku sing marahi kowe malah menduy gitu. Soalku carry. Dudu pasangannya soalnya jebol ya malah ini. Wes. Pukul nih Mas. Tepuk tangannya yo. Yo sawer. Was. Piye to lek ancang-ancang mau piye? Piye lek ancang-ancang mau piye? Beh, Gentong. Salto ora ngencepne paku. Lah kowe ngali yo lah kene urung anu mbok tarik ngene aku. Salto tapi Hah?
sirah dincepne panggung. Glek. Heh. Beh, Kak, bukan. Kak. Enek kembaramu Kak kalau Kak. Lah wi medhot wi. Saiki ganti atraksi mumbul, Kang. Kayak lek mau marahi lho. Kelingan Oke, nah sukul. lo. Was. Yo. Tepuk tangannya yo. Adalah malah opo to suwake. Kowe iki. Kaya awakmu marahi aku ki lho. Ki golek sowonane jaranan kene. Ngene. Iki janongane kan wis. Kudune enek merake. Kudune enek merake, dadak merake. Kudune enek marak, dadak merake, Bro. Ayo Mbah, merake tok Mbah, ayo Mbah iki lho. Enak iki kudune ya toh. Iki merake mantep, Kang. Kenen Kak. Ayo. Pukul Mas. Nombiane. Yuk. Yo, tepuk tangannya yo. Wi rai wi. Wi mustaka lho Yayi. Piye kek rasane kek? Rumasane WC wong piye rai kuwi. Jane kaya pancatan jumbleng gini lho omongnya. Rai iki pancatan iki mustaka lho. Wah, aku lek masalah ini kalah aku tenanan. Wah. Aduh. Emang kleru Kak, nggih kalah-kalahan Kak. Iki tak tokne sik atraksi sing liyane sik ya. Siap. Ngapunten Bu Benjing lane sama nenggak malih. Soal kula cuwek umum kowe. Tenan.
Ayo, pukul masuk Ale iki. Putra Dewa Budaya lagi. Yuk. Beri tepuk tangannya yo untuk PD Budaya. Ayo ger sing hati-hati ger bagus. Wah, tepuk tangannya yo. Was. Loh. Turas lendro selompret belok jarak kepang nyongklang para ikikal bujang